Kaliwatan para bapak ibu warga masyarakat Gunung Tidar Kitagara Magelang kados sampun wonten tandha sasmita saking para kadang panitia lumampahing adicara kirab tumunten kawiwitan. Boten kesupen ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam rahayu, rahayu, rahayu ingkang bina. Kasugungan saha senah kraning Gusti mugia tansah kajiwa kasarira handika sami waradin sagung dumadi. Nuwun kepareng kula nuwun ngaturaken sungkem kunjuk para sepuh pilih sepuh aji sepuh dalah para kasepuhan ingkang tuhu para ing pamawas mewah ledha ing pitutur pantes lamun sinunggata ing pakurmatan para alim, para ulama, para kiai, para wiku mewah para pinter, para pengagung agami suci ingkang rina pantaraning ratri tansah sumandha sumanding kitab suci wahyuning ilahi kinarya panuntun kiblat ing panembah pantes ta lamun sinunggata ing pakurmatan para priyagung jareng nata para sarjana sujananing budi para satriyaning negari utaminipun Bapak Wali Kota ingkang pantes sinudarsana. Boten katalumpen panjenenganipun para pengagung-pengagung Bapak Camat, Bapak Pangarsa Praja kinarya sangsa agunging para kawula tasih wonten ing wewengkon Tidar Kitagara Magelang ingkang anggung mestuti dhateng beboyaning kawutamen. Boten katalumpen panjenenganipun Ibu Sutijah, Ibu Juru Kunci mewah warga agung ingkang pantes kinta sowani saha ingkang kula derek. Para priyagung, para parampara kakung Somawana Putri ingkang boten kita sebat setunggalipun utaminipun para kadang seniman seniwati ingkang saluhur-luhuring budi ingkang winantu ing suka basuk kanthi purwaning atur boten kasupen tansah ngucapken raos puja puji puja astawa puji astuti kunjuk wonten sadalem Gusti ingkang maha kawasa ingkang sampun kesambabar daya pangaribawa katitik wonten ing swasana handika sami saged pepanggihan kanthi bagya mulya ingkang tinampa waradin sagung dumadi. Kinarya hangetiraken syukur dhateng Gusti ingkang maha kawasa kanthi wijining tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk kajiwa kasarira wonten kayunan dalem mustikaning jagat sesekaring bawana Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rina pantaraning ratri tansah katenggo-tenggo berkah syafaatipun wiwit kita sedaya gesang wonten ing alam praja ngantos ing binjang kundur wonten ing kasih dan jati. Para rawuh kakung Somawana Putri ingkang winantu ing suka basuki
Amit-amit pasar Kalimantan Fitri Repatno intil ilo duliang tawang tua. Pilih pribadi kawula mawantun cemantoko marak marak biantoro satma hanggempil kamar dikaning penggalih anggen handi kau sampi sawek ico sekico lelenggahan sinambi imbal wacoko mentopo awit saking kepangipun ingkang hamengku hati warga agung ibu juru kunci yenan hambuko piwaraning suko wanganing wicara dharmaning kondo kinaryo jejering pranoto hati wicara yenan hamrati desaken lumampaing adicara grebeg sura ingkang dawah wonten ing warsa 2000 selangkung surya setunggal suko kanthi punika panjenenganipun ingkang hamengku ganti warga agung tansah nyuwun donga pamuji katur para rawuh kakung Somawana putri Udya puja astawa puji astuti tansah kajiwa kasalira satemahan dayani lumampahing adicara anggenipun ingkang hamengku bukati netepi dharmaning sepuh nampi warisaning budaya adat Jawi ingkang sinebat adiluhung purwa madya wasana tansah kalis ing rubeda pinanggih ing karahayon para sepuh pilih sepuh sagung hadirgah ingkang winantu ing suka basuki ageng ngeti wekdal ingkang sampun sawantawis uga rampiling kirab budaya sampun wirantos pramila lumampahing adicara badhe kaaturaken adicara ingkang sepisan nggih pambuka adicara ingkang angka kalih nggih saking panjenenganipun Ibu juru kunci inggih menika badhe pecah kendi sari pecahing kendi sari kinarya lumampahing kiraping budaya tansah sangkala tansah suminggah sumingkir sumilah ya katon hangilah-ngilah padanging swasana para rawuh kakung Somawana putri ingkang winantu ing suka basuki kakinten namung mekaten saking pribadi kawula kinarya buka lumampahing adicara kirab budaya wonten ing wekdal sonten punika pramila monggo sami hamamintos ing Gusti manungku puja muga lumampahing adicara tansah tatas titis manungku puja kawiwitan bismillah. Paripurna manengku puja mudya lumampahing adicara ing samanggih saged tatas titis tulus lan raharja para rawuh kakung Somawana putri tumapaking adicara ingkang angka kalih ya nggih sambutan saking panjenenganipun ingkang hamengku hati ingkang badhe kasarira panjenenganipun Ibu Wahayu dumateng panjenenganipun wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para hadirin yang sudah datang dan berkenan dalam acara Grebeg Suro Gunung Tidar 2025. Dan saya berterima kasih kepada saudara saya, sederet saya dari Tanggul Angin, para pengunjung dan juga para pelaku seni
yang sudah hadir pada acara kirab budaya. Dan sesaat lagi kita akan berjalan melakukan kirab budaya. Surat Dirajaya Diningrat Lepar Dening Pasturi. Tepuk tangan Mas. Alhamdulillah. Pedaing Kendi Sari Mahanani ayom ayem Toto titi tentrem gemah ripak oh jinawi toto kerto raharjo. Pedaing Kendi Sari tansah handayani padanging swasana. Lirik dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo panjenenganipun sang ibu juru puji medal kawula aturaken.